kalih onten sing nyuwun kesucian, sing baku wong nyuwun pangestu. Dadi upama dadi pegaya men iso mumbul pegawehane, jelas to? Nggih, nggih, nggih. Asampune ngoten niku kula sareng pun sepuh kula mboten ten parang kesuma. Nggih niku wiwit Ndoro Wisnu Sedha kula mboten tau ten parang kesuma. Ning kula niku sinasa wong cilik niku wae kenal wong. Wiwit kula tesih lare ngantos dumugine sepuh. Oh, nggih, Mbah. Getos. Mumpun lekas napa dereng. Sampun, Mbah, monggo. Ya dalem parang matur kalian panjenengan Mas. Nggih. Kula tiyang riyin. Nganu kula tak matur kalian panjenengan ngendikake napa wontene. Nggih. Alit kula niku sekolah jaman londo metu kelas 3. Juk sekolah malih jaman Jepang metu kelas 3. Tak mungkin ngoten niku guru kula saking Kutoarjo kali saking Seren. Kula diparingi preso menapa kula kang dadi guru. Ning kula mboten purun. Jenengan dikengken dados guru mboten purun, Mbak. Dalem parang matur, Pak. Kula bilang terus terang ten ngarepang mung mawon kula nek dadi guru kula mboten. Murugaken kawruhane kula namung sak rupi. Mboten werni-werni. Kula nek sak upama diparingi bregas waras, kula tesih ajeng jajake mriko-mriko. Mangke akhir kula tuwa mboten gegetun. Niki kula pepaki lho, Mas. Nggih, Mbah. Sampune ngoten niku nggih. Kula nyambi bakul sekolah men kula pun nyambi bakul grade pulpen nek wonten sing kekurangan kula ndok bebek nika nek upama ndok siku regane karo tengah sen kula dadi minggol niku jenengan kasih sekolah Mbah nggih waune nganu kula damel asin yo le adol nggih kalih gurune barang nggih. Asampun ning ngoten niku kula njajahke mriko-mriko. Kula sampun dadi wong akhir diwasa. Kula kumpulane teng Jogja teng ngenten kraton. Nggih. Teng Ndoro Wisnu Wardana. Ning sarung Ndoro Wisnu Wardana niku pun sedo. Kula sok ning cilik sing jaga. Ning niki kula pun dangu mboten tilik. Asampune ngoten niku nggih. Kula kumpulan ten keraton niku nek sasi suro tanggal 1 niku ten parang kesuma. Ning kula mboten golek sudiang ning golek keselamatan anak. Kados napa, Mbah? Keselamatan. Nggih, pokoke tenggen pepunden-pepunden ten sarean-sarean. Niku ben tanggal nyuwun pangestu. Nggih, niku saben tanggal setunggal kula. Asa ngoten niku. Pak Karno niku prunane Ndoro Wisnu Wardana. Pak Karno sing pun sedo. Nggih. Sing dadi presiden niku prunan. Anju mangku bumi nggih prunan sakniki ra wonten mangku bumi malih niku ya prunan dadi jancing. Dadi pegawai niku tesih kadang baris Ndoro Wisnu Wardana. Nek sakniki ra mboten nonton Ndoro. Nek jaman riyen nonton Ndoro. Nggih, nggih. Nggih niku Ndoro Wisnu niku Ndoro. Mbah, jenengan rumiyin ten Parang Tritis niku mboten dipanggihi sinten-sinten, Mbah? Ten Parang Tritis niku genduren. Nek sasi suro tanggal 1 sing sami sugih-sugih sing sami dadi pegawai niku sami labuh.
wonten swak pedet, wonten wedhus, dadi sak karepe ajeng labuh ten Jogja, iten barang kritis niku. Niku tiap tanggal setunggal suro nggih. Pokoke janji tanggal sasi suro tanggal siji mang nyatake nek sami kulogoro. Nggih mboten ngeten-ngeten jenengan ledang-ledang mawon. Nggih. Reh ning anu ampun gage-gage nyuwun preso. Tegese niku ping didik saking setitik nggih. Nggih. Mangke nek ampun jelas saking men nyuwun preso kali sik ngono pokoke saking pundi-pundi saking Wonosari saking pundi mawon onten piyantune ten parang kritis ten parang kesumo mboten parang kritis. Barang kritis niku sisih ler, barang kesumo niku kidul wetan. Mbah, nah ngonten niku tiang-tiang tujuane napa mbah ten mriku? Tujuane nggih nyuwun pangestu kalih onten sing nyuwun kesugihan, sing baku wong nyuwun pangestu. Dadi upama dadi pegaya men iso mumbul pegawehane, jelas to? Nggih, nggih, nggih. Asampune ngoten niku kula sareng pun sepuh kula mboten ten parang kesumo. Nggih niku wiwit Ndara Wisnu Sedha kula mboten tau ten parang kesumo. Ning kula niku sinasa wong cilik niku wae kenal wong gedhe-gedhe. Urat ten ngalem donya niku ampun gagah gedhe cilik. Napa, Mbak? Wong urat ten ngalem donya niku ampun gagah cilik nganu werna-werna. Sing penting wong niku madhep mantep penuwun bener. Nggih. Nindakake bener niku werni kalih. Sepisan paringi para sahabat. Ping pindhone iso ngundhakke rejeki nek pikirane urip. Nggih. Yetok kula ramung goro. Kula niku waune wah, larane wong sak niki ngoten sepinten. Jane mane nome kula wong niku dong rekoso. Mboten wonten kendaraan. Kebatinan dugi pundi-pundi gaming lapu mboten omong goroh. Kula niku ajeng setor rongsok ten galaren bakul rongsok tembaga nika to. Kula dicekel polisi, kula ya oke. Wong kula ra kesalahan. Nggih. Sing penting dicekel ya madang ya medang. Aku ora usaha. Ning dangu-dangu piyambake mendu. Delalah bapak kula paman ajeng kerja ngerti nek kula ten ngriku gawane yuk mandek. Sareng mandek kalih bapak kula paman namine Mertosentono. Arta ngopo ki dindek? Ting cengenges nyambut gawe kok ora gatekke. Niko ramong najap pi wong ngastor dagangan. Dengelke ngoten polisi ne. Yuk kula ya diculke. Kula niku dadi bakul ning godhong kalih areng sing mboten kula-kula maune. Nggih. Ning ya sami temurun ten anak kula ken bakul kabeh. Putu ya bakul. Niki putu bakul tas, maune kisah ten Korea. Wangsul saking Korea terus kula takoni. Wong maune sak derenge kisah, piyambake nggih pun bakul. Kula takoni, saiki kowe mule saka Korea yo ning arep dolan apa arep nyambut gawe? Rakyo nyatake wong kadar ora kang ilang mlaku nganggo montor nggon sing bakul iki kepiye carane saiki gantehane bakul apa kulo. Nek sing ana kula wedok bakulane nggih werna-werna. Mbah. Nek nah jeneng tiyang sadean niku supadose laris ngonten niku dongane napa, Mbah? Oh, jenengan nganu ampun mimpin tiyang-tiyang sami golek nganu kesugihan nggih. Nggih, pripun, Mbah? Jenengan sok damel lamong-ngomong napa mboten? Nggih, pun der mboten, Mbah.
Oh, nggih niku kula tau si preso nggih. Nggih. Nek dong netune panjenengan kedahe poso. Nggih. Sedinten sedalu. Nggih. Sakmpune poso ndamel lamong-ngamong. Tumpeng siji, bolong loro, ambeng siji. Niku dikoto tenggen dulang wadah wedang. Niku men kena mboten dadak gede-gede tenggen bisikang. Jelas toh, tumpeng siji, bolong loro, ambeng siji. Ditoto dadi siji. Yuk disukani peluban ayu. Kluban ayu niku serotok-otok telu, alang-alang telu, godong dadap serep telu, godong pati telu, telung lembar. Sedanten yen alang-alange dibulet. Dadi mboten on niku wonten kasiate, Mas. Napa, Mbah, kasiate? Serotok-otok telu, alang-alang telu, godong dadap serep telu. Godong pati telu, telu-telu. Njuk niku, njuk kembang tenggen gelas. Godong dadap serep setangkep, niku ya suka ke tenggen gelas. Sukani toyo. Jelas toh? Gis, Mbah. Njuk njen kembang niku onten kinang, onten duit, ning duwite ya sing payu ampun ngapusi kromo mboten apik. Wong sak permanaan permane awake dhewe tetep permono sing momong panjenengan. Jelas to? Nggih. Asa ampune ngoten niku, mangke dundangke Pak Kaum nek jenengan mboten iso. Jenengan ampun nyiriki ngobong menyan mboten apik. Ngestok ke jaman riyen dogeng bae niku sedeng kiai yojo mawon gunake menyan. Niku tujuane sae nggih, Mbah nggih. Oh, tujuane sae nomor setunggal. Napa, Mbah, niku kangge niki? Anjuk njenengan upami nggih, upami badhe tindakan. Nyayamong kiyayamong. Aku arep lelungan golek rejeki. Kowe ngarep aku mburi. Nek ana apa-apa mongso bodho. Niku paling jos. Saman pun mangke kaidanan napa sing dadi karepe panjenengan. Mbah, nah terusé ngobong menyan niku mboten angsal. Nun, terusé ngobong menyan mboten angsal. Niku nek miturut dongeng Gusti Allah niku nggunakake menyan. Mulane nek menungso niku ampun ninditi kersa kersane Gusti Allah. Wong niku nek temen eling ning. Mboten sah golek sujiyang kalih Nyai Blorong sing ngomong diwaragane jenengan dirumat niku mon pun ngewangi golek rezeki luwih bening ora ana sasarang. Jatuh seluruh monggo. Ping kalih jenengan kedah nindakake sing bener. Nggih. Nek dapusi monggo ning nek ngapusi aja. Penindak nggih ampun nasar. Napa tujuane dieling ngecakke? Tujuane ngidul ya ngidul, tujuane ngulon ya ngulon, tujuane ngetan ya ngetan, tujuane ngalor ya ngalor, napa sing ilang? Sing penting niku mboten ngapusi, nek diapusi. Nek diapusi monggo, nek gak ngapusi aja. Nggih. Nek ming diapusi mawon nggih. Sing jane ngapusi niku nek mboten entuk ngapusi mboten iso mangan. Mang pitados kalih kula. Nek mboten njaluk kalih ngapusi mboten iso mangan. Gusti Allah mboten ngideni tindak ngoten niku. Nggih. Ditos nindakno sing sak temen-temene.
Ping kaliye nggih. Jenengan nek ajeng gatekke niku nek ajeng sasi Suro tanggal 1 nggih kledang-kledang kadar wong akeh. Jenengan mimpin pripun cerake ya mangke gek nyuwun preso wong tuwa sing jelas kali cetha. Wonten diri kuncine kok. Nggih. Niku rak mangke jenengan sakmpune nganu ning nggih niku. Manduk mriku gawane ya kembang, pinang, dhuwit. Pinten mbah niku? Nek dhuwit trone kedah pinten? Nek dhuwit niku kanten lirpan ing anu napa tresnane jenengan. 5000 kena selawe kautaman. Selawe kautaman. Mboten ya selikur ketit selikur kilo. Rene niku namine srana. Ampun selawe gene mangke genep selawe ngoten jenengan ngimbui. Sing penting selikur kilo. Kenging napa mbah kok kedah selikur niku? Nggih. Tantenan niku wedangane wong tuwa mbiyen ngoten niku kok. Nggih. Wedangane wong tuwa mbiyen ngoten niku kudune kudune selikur. Nek selikur sen ya selikur sen, nek selikur ketip ya selikur ketip, nek selikur kilo ya selikur kilo. Dadi kantun mana yang jenengan tuh? Nggih. Ya toh.